Halo Bolo, assalamualaikum. Wes, nek bengi ditinggal ngebloki simbah wis nek awan tak godhog kene sawah iki Bolo. Wis tak kirim. Tak kirim. Pangan gak mulih wis. Paham Bolo. Makan mie Bolo. Tresnoku ya mung kowe tak jaga nganti selawase. Kaya ngene rasane yen kangen kowe ben keselak berarti nak mangan. Be aku Jawa Timur jelas. Esemu lan kuyumu bisa gawe tantreming atiku. Neng endi paranmu yen wengi tak tunggu. Apa kowe ora eling aku bati? Eling buka bati jane. Eling bos. Tresnoku ya mung kowe tak jaga nganti selawase. Kaya ngene rasane yen kangen kowe. Jujur bos, ini nak pergi ke aslinya yo kangen gelak-gelik dhewe nama tanggal turu jere. Bojo 30 tahun berarti apa? 40 ya. Kait 84. Bojo 40 tahun lho bos. 87 dadi nganten awake. Bojo meh 40 tahun no. Tinggal bengi ngeblok simbah selama 5 tahun hampir lebih pokoknya lebih meh. Kait 2019 kan nak bengi tinggal ngeblok simbah ngabekti karo wong sepuh. Nah, makanya aku iso ngrasakno harta tidak segalanya kanggo wong tresno. Tapi tresno nek gak dikene harta wing ya cuwo. Ya hampa. Wis pokoke ya nek bondo nek donya nek tresno wis komplit. Salam sejahtera selalu dari petani warga desa Ngati Barat Jawa Timur wis Brambanges. Brambangi kalau Brambanges dukul.